Risang moho yakti sausnya sumeti mungkin patraban dan wani ngali wijiling sasongko Pingar ngarti alon tiasiro ngandiko lekekuk sabun sombong Mangkita Gus Dara kula Pendhita Mudhun Dara kula Gusti Bambang Para Sangga nyuwun pangapunten menika anak-anak kula menika menawi gegojegan ngantos ketelangso mboten enget Purwadusina menawi wonten jejiban kedah mundi dawuh bejingan nanging kasunyatanipun anak kula pancen padha berguguk muta waton. Iki bocah apa kowe? Iki nganti bendaramu kaya dene Mangku Sukawa, gek kamangka ulate kok peteng mesti kowe sing do pirsa. Gus, Dara Palasara. Kula aturi ngendika. Kados pundi anggenipun prihatos menapa sampun paripurna menapa dhewe. Jalan kula semanten panjenengan sampun ati ngendika bilih nampi kae Jawata kedah ngeturaken teki.
Gus kula ten ngendika. Bendara murah kersa ngendika dene. Kenang apa? Gus menapa? Ingin abdi Mas Marbodrono iso nglepat menapa anak kula garing menapa Petruk menapa Badut. Menawi garing lepat menika mangcemplung kali menika. Menawi Petruk ing lepat mboten sah. Dipun paringi napa-napa. Menawi Bagong ingkang klentu kula mendhem muli-mulipan. Gus menawi Semar Semir sing luput mang cemplungke blumbang senengane iki kok nek karo anak suwiyah-wiyah kowe demene do diwaneni kowe Mir apa ora gumantung saka sing tuwa banyu ki nandi nek ra mili medhun nek ulangan iki kan biyen kabeh anak-anak do rawani Mir. Aku ki seplok bapak kowe yo aku nganti kowe nganti peputu anak-anak. Anakku wedok-wedok wani. Lewani piye, Ben? Wani. Nara nukoke HP anyar, ora sekolah. Apa lelakon kok bener nek kok ngono kuwi. Bapakne iki ora tau mulang ngono kok dadi kaya ngono anak-anakku. Sing siji rabi, delekke mbok golek wong sugih. Yo nekat. Bojo-bojone do kurang ajar. Pancen Semir kok ulang-ulangane mula-mula bukan iki. Apa-apa gumantung pengarepe Mir. Anak buahmu iki do wani ya mergo kelakuanmu. Senengane iki kowe iki nek ngopahi ya gomor wae do ora diwaneni kowe Mir. Senengane kok kowe senengane kok gawe ukara kok Mir. Gus menawi kula nylepat nyuwun pangapunten Gus. Sanggo ndelok pitik minol-minol. Napa le geguyan kula kesuwen napa pripun tingapunten nggih. Gus menawi kula nylepat tingapunten nggih. Kanggawe cerana kono. Diremu penggali. Ora alumni. Gus menapa kinten kinten kula napa sing jalari lepat jenengan duka mendel boten kersa ngendika niku pripun? Kula aturi ngendika pripun jenengan menika kok mendel ngeten niku. Monggo ulat panjenengan kok peteng ngeten yo bapak niku namung cilang mesake gek ngendika. Nyolo kare. Kersa ngendika. Terus pundi Gus? Ndara Palasara. Kargoku meneng wae merbaku ki mikirke nasibmu. Lho, nasib kula pripun? Lehmu mayang kok arang-arang ngepasi. Mula kuwi tak pikirke. Padahal kowe iki melu 10 besar dadi. Ora payu pas. Lajeng kula upamane njuk ndang payu niku pripun? Bojomu sing ning sela kae pegaten. Terus jero pripun kok bojo gawe korban? Nek kowe gelem megat bojomu kowe bakal kondang. Jejuluk ki bledek adi suwarna. Bar kula megat bojo kula rapi
Enono tusri kae nganggur. Bar kula rabi kalih Mbak Tusri. Terus Bagong kae tresnano saben dina. Kudu tok tresnani nek nukokke rokok aja mung tenor terus. Paling ora Surya 16. Bar nukokke rokok Surya 16. Terus Bagong kae cemplunge kalen ngono kuwi. Sengit aku. Ngerti Ndara Kalasara Mandara duwer. Wis cilaka kirana sing jikoke iki. Nah ngono, aduh. Aja tok ucel-ucel apa ya. Rawuh malih. Jangan nemu selera. Mulat wijiling sasongko non sangking mandro Kakang Semar. Gus pundi Gus? Dene kersa ngendika. Anggonku mendel mergo saknyatane aku ora duka karo anak-anakmu. Nanging aku mikirake anggonku talak brata sing pungkasan saknyatane wis paripurna. Nanging aku nampa wasi dijawuta kudu anglampahi talak brata sing luwih pungkasan yaiku Topo menapa, Dik? Topo bisu. Yen aku kuat topo bisu banjur aku bakal oleh pepajar. Bakal oleh nugaing Jawata. Alah, panjenengan niku ora dados pengajeng-ajengipun Kang Rama. Panjenengan nggenipun kendran kok tanpa pamit. Menapa anggenipun topo menika mangke dipun srangkalaken nggih sakmenika kondul yen wonten pertapan Saptawarga. Lajeng mangke nyuwun pangestu menawi badhe angayahi topo malih. Ora Kakang Semar, aku durung pati-pati kondur ana pertapan Giri Salangan. Yen aku durung bisa ngbenturake topo lan aku nampa wangsit Jawata, aku kudu ngbenturake topo bisu ana tepining Bengawan Suwilu Gonggo. Iku mengko bakal antuk padhang Kakang Semar. Semar Koden Prayitna Semure seko balik titiyoni kondayoni Trisanya purnama sasi kilar-kilar semet di tengah ngelatar Nilangono lintang Bima Sakti Bima Sakti Dole toto ledek uga sakti. Ayo dole toto ndirake bendaramu bakal ngayahi topo tapi Bengawan Suwilu Gonggo. Monggo ya pun tak terke Bapak Ismail.
tumuju tindak ira Bambang Walasana. Ing kono sedya anglampahi kalak brata tapa bisu. Eling-eling pancen wong prihatin iku saknyatane gedhe pandiri godani. Sakusnya tumindak langkung wonten Delanggung Proskam saengga nempuh Sobining Jawata wonten Samirana mawa Prabu. Mawa Prabowo katen nempuh marang Santapa Begawan Palasana. Kebetaning pangkaya melu susah parung dene sang pandu putra tu aminta nagri Ngastina muring Prakura Yayah to melu sedhi kengken winten Pantara dalu Yayah Sekar Tanjung Ambelasa Namun sobaning Jawata datan kanyana kepragul gelo ingkang bau reksa ing wana Tidrosa. Yayi Kala Maruti. Apa Kakang? Kakang Tigya Kala Maruta. Kowe akeh gerbini. Kowe nyidam daki wong bagus. Wah kowe ketrima aku weruh lakune wong bagus. Jajal diperpeki kok ngono pancen dadi panganmu mergo kowe nyidam. Kakang aku selak ora kuat aku kepengin mangan daginge wong bagus. Ayo diperpeki mengko tak tadhe karo Sanjang Tata Galana galaya takut maringkut ringkut siung nyoma wingis-wingis nitra katon magroyan mawa sindung yen tolu meku tutuk pindho guwa pindho mengane sang singa barung Bujling wisata jejegan ana satriya bagus kang lumaksana ayo ngabuh
mumpung durung kowe mati tamparan. Kakang kala Maruti rasah ditakoni. Aku selak kepengin ngidam, kepengin mangan daging wong bagus. Mengko sikik Yayi Kala Maruti. Iya Kakang kala Maruta. Gus ngatos-atos wonten buta. Jenenge sing arep Kala Maruta, sing duwi Kala Maruti. Kok Kenapa? buta lanang ku wedok, mongko sing wedok metu. Ngidam daging wong bagus. Jenenge kok iso seragam ya tur wong bebojoan. Sing lanang kala Maruta, sing wedok kala Maruti. Iya. Kala Maruta ki lesus. Kala Maruti, Ampun. kala Maruti ki angin cilik tegese entut. Nek lesur rak hus. Nek kala Maruti entut ku ngono. Ya kaya sidene kaya peti kuwi ming aji-aji kuwi kala Maruti. Pacarmu teko disanjung. Ora ngisul kok. Sajo bagus ngaku. Buto pantes turun marang sesipatanmu. Dina kowe takon tanpa parikara. Surawen tanganmu kaya wong gegusah. Bali aku takon kowe jenenge sapa lan saka jangkamu. Ayo ngaku prancikamu sapa. Kowe njunjung prancika njunjung jangka. Jamak lumrah yen buta ki papane jangka jeneng nganggo prancika. Aku Kala Maruta, iki bojoku Kala Maruti. Jenengmu sapa? Iki putra Giri Sarangan. Aku Balasara. Balasara. Anak pertapan Giri Sarangan. Iya kepara nyata. Kancamu sing kaya belu buntung kae sapa? Aku Petro. Wong kok udut srutu. Sing lambene kewer-kewer iki sapa kuwi? Alah, alah. Kowe iki tepungan karo wong urung kenal kandang nekke lambe kowe. Urung tau disamplok kowe ya. Mbok sing sopan to buta. Bojomu ki agek meteng. Nek omong hati-hati. Ora hati-hati kok bojomu kudu lahir konang jabak bayi buta. Lairke wedhus kok. Lah jenengmu Tirake. yo Mas Bagus. Mas Bagus, Mas Cemino. Mas Cemeno, Mas buriku jiwiten. Mas Buriku Ciwit. Aku seneng ana buta meteng ngono kae. Ketole ngono lho. Padha karo nek ora pipit kan yo awane ngono ae. Saya anggere resepke yo ngono. Lungon. Laku menyang ndi kowe Balasara? Nuruti kareping budi. Pengangen-angenan ngetutake tindak ing suku. Oh, kowe ora kena. Mergo iki alas dadi wewengkonku. Aku sing bau reksa ana alas kene. Ngaku sing bau reksa tanpa gawar tanpa kentut. Rasaku gawar rasa kenceng. Gawaring buta sirah pating jenelek. Gelem minggat. Ora minggat tak agak tajak kala mangsa daginge tak neke bojoku. Kowe ora gelem sing mingrek krasa tangan. Aja layu.
Walah. Arep mangan daging kok lepon saka ramenan. Iki kepiye? Mbok yo matek ngaji apa piye to Kakang? Wis yen kaya mengkono gandeng aku ki rumangsa prasetya. Karo bojoku sing akeh gerbine. Wah. Ojo takok kegulung kowe.